Ya, rahayu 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 Rahayu, rahayu. Sedherek kula mau sesaji sura kula tepangaken nami kula Mustawan Ansaripun Dugi Lamongan Sesaji sura nomor 1 Toyo wening pralambang kasucian gesang utawi urip Puniko suci peparing Gusti kang moho suci. Milo saking punika Besang ipun menungso pedas suci. Sami ugo lugu, Sami ugo prasojo. Muning ing Raos Lan pikir jujur ing tumindakipun, Lan rilo, legawa Serta tuhu ing batos. Tale santeng kamil. Pralambang sari-sari ning sale beting, tanduhung sang ibu ingkang sang soyo langkung santoso sesampunipun lahir lan minum banyu susu ibu ika damar kembang pralambange urip utawi cahya utawi cahyo ingkang langgeng tan kena impati utawi owah-iwih punapa ingkang kasebut punika ng Kiluung Sal beting menungso ananging ugi wonten Sanjawining menungso sami ugo hanglim putih Sekawawan kembang panca warni utawi panca Sami Ugo Limo awujud kembang mawar melati Gading penongo lan kantil. Pralambang supatos tumindake menungso tansah numusi harumu asmo jer Haruming asmo bakal amro bawoni kahanan limo kembang setaman sumatos saking sawar Miming kembang Anggam baraken sejarah kodrat wawujudin jasmani utawi wedang utawi wadah wiwit kuncup makcar lan layu utawi rusak Milo tumindak kinungso supato saged manjing acur-acur ing pasrawungin agung ingkang ambekto haruming asma 6. pumbu kinang jangkep suruh bakuh anjet gambir jambe ingkang sodyo kalawau polowau raose pait lan getir gesang utawi uriping menungso ing padintanipun tarsah rinufung ing raos kuatir utawi uas sumelang lan ajri ananging menawi linambaran kamatapaning tekad soho pikir bakal kasembadan ing gesangipun soho bakal Angraus tata Tenteng ugi nikmat Itu Bubur abrit lan petak Warni abrit lan petak Minongko Pasemano Pasomoni Wiji dumadi saking bopo Wujud petak lan saking biung Wujud abrit Ingkasunyatani pun Saking bopo Wujud mani utawi sperma kang abrit wonten ing andhap pralambangi wadah sejati ing ilmu kebatinan kasebut tumuruning wiji dumati tinamparan wadah sejati kinan tanang ingkang awujud kawah langsang ari hari. wolu bubur pancawarni bubur warni kangsal peta abrit kuning ireng lan ijo warni peta karsaning Gusti anurannaken wiji utawi bibit menungsa tutunaning murid warni abrit karsaning Gusti ketampi Dening menungso utawi prio wanita nuwuhaken rawos tresno utawi asmarao anindakatken sawi warni kuning wiji utawi bibit ingkang sampun summayo warni ireng murid utawi gesang punika goib utawi samar ingkang bakal hangesangi ngubahakan wiwit saking bibit tumeki dados janin lan salahajegi pun dados jabang bayi. Salbeting kandutan sang ibu leking jabang bayi Songo sasi 10 bulan lahir Warni ijo Wujudaken daya kakiatan minongko sarono tuuh Mekaring sang wiji ngantos datos janin Songo bubur suro Awujud bubur petak Kena tenan dadar entok Lombok abrit Seladri utawi kemangi Sambal goreng ati utawi tempe Lan gorengan urang cili Paring pralambang Bubur beras Adonan antawesi pun isi lan wadah Dadar entok Naluri tali ikat taning bibit lan kawah Lombok abrit Naluri tali ikataning bibit lan ari-ari seladri utawi kemangi doyok kakiatan minongko sarono nuhuhaken sang wiji lan salajengipun nomor 10 cangkir kelopo gading ing krato basa kencangin pikir Manteping pikir Pralambang ipun banyu Panguripan ingkang suci Nomor 11 Cikal utawi bibit Wit kelopok Pralambang tumuhu Hing kesaning manungso Kale welas Cengkir kelopok iju Pralambang mubah Mosiking manungso Kolas kembar mayang, ingkau cuti pun minongko pralambang jagat gede, utawi alam semesto. Dalam isen iseni pun sedoyo, tegas wanti pun kembar, sami ugo sejodoh, utawi pria wanito. Sampun wiji ingkang, Kekalihipun pun sampun manging nungrahai pun pangeran awujud suh katersenan utawi kasih sayang isine jagat paring pralampating dateng prabati prabatini menungso dumadi cipto karso budi lan nafsu sekawan melas pusoko keris keris ingkang dumato saking wilahan lan warengko Paring pralambang curiga manjing warangka utawi kawula gusti lambang papes tening gusti ingkang sampun ginari satken wiwit lahir tumeking pati lambang kapitayan ingkang santosa lan teguh gangsal welas tumpeng rupyono pralambangi urip pribadi lan tawa sarta ari-ari kentri tunggal telu-teluning atunggal ingkal angsal pangayoman urip kang hamuripi panguripan datos lantaran kakiyataning wedang lantaran kakiyataning wadah ingkas pun supados ing bebrayan tansah Trinopium dening peperayan agung ingkang ambetahaken pitulungan 16 tumpeng kendit pralambang iketaning batining popolan ibu minongko jejaring lanang lan sejati ingkang bakal nurunaken wiji dumati Itulas Hai segokoning pralambang cumatosi pun didbit utawi wiji Hai segobrok Hai pralambang bakal lairi pun cabang bayi Hai sego biar pralambang cabang bayi ingkang sampun lahir kali doso sego golong pasamoning jagat alit utawi mikrokosmos gumolong dato satunggal utawi maujud Kasunyatan ing lahir supatos kita tansah gumolung nyawici rukun sae sae ko proyek gotong royong selikur panggang ayam utawi ingkung <coughs> pasumuning capang bayi ingkang wonten salebeting katutaning sang ibu sejatosipun sampun gesang ananging dereng makarti ugi paring pasemon sawenehing pangurpanan Inggi punika sasampunipun manungso wangsul dhateng mula-mula niro gikatos kadetan ka wujutaning utawi dadi batang kalelikur buah-buahan utawi mentah lan mateng pralambang pangewening manungso utawi wohing panggawi panggawe kalawa wanten ingkang sampun mateng lan ugi wonten ingkang tansih mentah ingbab puniko cunduki pun dumateng ulahin budi begerti tigo likur polo kependem kesampar lan kumantung pralambang wanten rasa. Angen-angen, pikiran lan akal ingkang tansah sinandhang tining menungso ananging datan dimangertosi utawi kesambar kesandung katan gumunung. Ke Sekawan likur jajan pasar pralambang serawungin manungso marupa-rupa ing kasucatahip, kasusat kasunyatanipun. salikur wit gedang utawi tuwuh lan ontonge paring pralambang menawi urip punika langgeng ugi paring pralambang sejarah gegasing manungsa wit gedhang punika mboten bakal saged mati utawi snandan ditegur menawi dareng paring pisumung dateng ingkang nandur awujud woh Dipun tegur kaping pinten mawon tansah semi. Ing pasa Jawa sinebut nyiram tuwu nyambuh tuwu. Sami uga anglestarkakeun kesanging manungso. Namlekur tebu hulung, Kreto basa anteping kalbu pralambang Papastening menungso ingkang sampun GINARIS kinaris teningkang anaryo Kang Akar Jagat Pitulekur janur kuning Nur ingkang WENING sami ugut cahya ingkang wening Burit ingkang ansal saking cahya ingkang wening Mila nggih namung guri punika ingkang saket sesambetan kelawan Gusti ingkang moho Suci Gusti ingkang moho Suci Gusti ingkang moho Suci Janur kuning ateges cahya Agung utawi janiku lahir Nur niku cahya Pangeran utawi Ilahi ugi sageti putih Uki sage dipun tegesi sumunare chyya walasi saking penguasa Agung cahya ingkang tansa dados pengap arebing sedaya ditah pengaraparp dumkin rahta pengayoman lan ketentraman ketentramankur dampar ukiran ukiran iku Pasren ingkang ngrawit menungso supados saged among rasa amung duka lan prayoga hang larasaken ditil lan momot kamot songalir alas damper petak pralambang kasucian lan resikan jiwa kita angkaatansa suci lan resik sampun damel rugining giing lian sampun damel rugining liyane menawi boten purun dirugke ageng dereng liyane tumindak ikangg manut tumindak ingkang manut ing bebener kang bener tigang dosok songsong Agung utawi payung agung pralambang keagungan sami ugo kewibawaan Intang asung pangayoman dateng sape pada ning tumina tumitahing gusti tiga tunggal Tumba utawi lan landeyane pralambang sasmito ing kasiakan kasia utawi kesiat siapkan sami ugo kewaspadaan dikantosake umbul-umbul umbul-umbul puniko minangka pratanda sami ugo titikan ing jaman kina saben peperangan mikukake umbul-umbul minangka pratanda pun mungsuh lan pun di rowang ingriki minangko titikaning ajaran utawi kaweruh sami ugo identitas nomor terakhir 323 lenggah wengi lan 200 200 kekalih pun anggada wangi paring pralampita Supatos tumindaking menungso unikotan satu tumuju ing karahayoning Peberayahan agung Kados lekasing kusuma bangsa Ingkang gugur Ing matianing logo Hangambar ngabeki bawono Tumpraming pangenang Ingkang sineraning, Ingkang sineranan lengowani Utawi dupo ratus ingkang melun Hai bakal hamgoda Arum miimbuwi ing katenmaning wardoyo Hai sak meiko sesaji suro Hai pulo ngaturaken ngapunten bele wongten kesalahan ngapurken salam Rahayu Rahayu Rahayu. Rahayu. Matur suwun.